Bapakku Durna guruku. Yen pancen seranane aku kudu goleki kang aran kayugung susu ing angin. Lan pancen kuwi dadi jalaran kasembadan sedyaku. Aku sagu budal dina iki. Ya mung pangestune Durna bapakku Durna guruku wae ingkang tak suwun. Ya Nggih Bratasena. Sing prayitna ngati-ati aja ninggal duga lan prayoga ya Nggih. Lan tak balang puja rahayu muga jawata ngayomana ingkang dadi laku jantramu Bratasena. Blegegeg ugeg sadulita mel Den Ndara Bratasena. Kula etang sampun watawis 3 candra etang kalenggan iki jengandika anggenipun cumandhak dhateng pertapan Sukalima Puruhita utawi meguru dhateng Begawan Durna. Ning lha kok niki malah kondur lajeng manggihi dhateng pun Semar. Mongko yen kula wis padhaken ketingal mangu-mangu wang-wang walangati. Gus, Ndara Bratasena wonten napa? Wah. Semar. Kula pripun? Mulane aku sawetara mulih nanging aku banjur nemoni marang Kyai Semar iki merga Semar kuwi tak anggep pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Ngertiya Semar, nggonku cecaketan kelawan Durna guruku iki ora kaya padatan supaya diulang. Babagan olah kanuragan kawigyan kasantikan lan kasantosan kuwi babar pisan ora. Nanging aku darbi sedya kepingin supaya diwedharake kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi. Mula aku mung bakal nyuwun pangestune Kyai Semar Badranaya. Nggih. Nanging ngaten nggih Gus. Wong ngudi kawruh ngudi kepinteran. Langkung-langkung niki kawruh babagan ngelmu kasampurnan. Den wonten tetembungan wong pinter ning yen boten dikanteni kautaman niku boten beda kalih wong wuta sing nggawa obor madangi wong liya ning awake dhewe lakune malah kesasar. Mila kepinteran mekaten kala wau menawi dipun cakaken wonten ing bebrayan menika badhe nuwuhaken kapitunan. Pramila lambaranipun inggih namung kencenging tekad lan pangesti sarta linambaran dharma kautaman. Niku Gus, lan kula ngerti tanceping tekad sampeyan miwiti saking sarira paduka badhe nyucikaken dhateng diri pribadi. Margi sakmenika tiyang ing donya menika kathah-kathahipun namung ngudi ing babagan lair ingkang kasatmata tok. Rumangsane wong urip niku kaya ula sing bisa ngrungsungi. Rumangsane wong urip niku mboten bakal mati. Kabeh wong urip mesti bakal ngenyangi merga niki nggih pun rumus. Gelem urip ya mesti gelem mati. Pisaing raga karo sukma, ora mawas sing sugih, ora mawas sing miskin, ora mawas sing derajat, ora mawas sing mlarat, sing bagus, sing ala lan sak panunggalane. Kabeh mesti bakal ngincipi pati. Ning yen urip niku ana werna loro, yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati. Iya Semar. Lah niki. Mula sampeyan mangudi jroning urip wonten alam padang niki ampun ngantos wonten tiyang sing mangsengiti, sing manggedhingi. Merga tumrap kula wong niku nek duwe mungsuh siji niku pun kakehan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Ngoten Gus, Ndara Bratasena. Iya.
gegaranku ya mung tekad kautaman. Nggih, Den, pancen kautaman niku gaman sing paling ampuh. Niku pun leres. Langkung-langkung dika badhe ngudi kawruh lan kepinteran. Iya, lan malih nggih, Den. Siji, wong pinter sing isih gelem njaluk penemuning liyan niku dianggep menungsa sing utuh. Kaping kalih wong pinter nanging suthik lan wegah nampa penemuning liyan niku wong sing setengah utuh. Dene kaping telu wong bodho nanging emoh njaluk penemuning liyan niku wong sing geblinger mingerke blate. Wis bodho ora gelem takon, nek salah dilingke ngeyel, ora gelem disalahke, apa-apa nganggep wong sing paling bener dhewe. Wis bodho ngeyel ngantukan. Ah, ndur niku wong sing kepripun ora jajal? Iya, Semar. Nanging apa ya kleru yen aku pitaya marang Durna bapakku sing tak anggep minangka dadi guruku. Nggih, mboten kleru, mboten kleru. Najan mbah sampeyan begawan abiyasa nika ugi pendhita sing pinter, kesdik lan waskita. Nanging wong beguru niku tanceping pangesti namung dhateng setunggaling piyantun ingkang saged dipun raosaken, saged nuntun lan nuduhaken dhateng margi utami lan padang mila. Yen pancen sakniki tanceping pangesti sampeyan namung dhateng Begawan Durna, boten kleru pun mangestu apa mangesti ingkang kanthi saestu Den Ndara Bratasena. Caritaning satriya linuwe hamardi mring kautaman. Kyai Semar biar padang trawangan persasat lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu. Dupi aku midhanget kabeh apa ingkang dadi pangendikane Kyai Badranaya ingkang mengkono. Tak suwun namung puja sesanti lan pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Semar Badranaya. Nggih. Pun mang percaya mawon sinartan manteping rasa tumening tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu, Den. Pandhita Akarya Wangsit
kagunan kang adiluhung ganda gudeg manyar-manyar selikur dina agama naga pulung ana prekantil buntuting selikur satama dikepara ngarsa ya li dipenake nggonira ngadhep ana ngarsane wong atuwanira aku ya ngger li satama ih mboten langkung ngestokaken dawuh timbalanipun Rama Penembahan kejawi saking menika biswanipun ingkang putra kepareng ngaturaken sumungkem ing pangabekti mugi kunjuk wonten janapadanipun Rama Begawan tak tampa ndadekake bombong penggali wong atuwanira pangestu kowe tumrapa marang jeneng sira anakku wong bagus Bambang Swatama kula nun kapundi wonten stok mugi dados jimat paribik para santrik-santrik padha tatanen supaya padha semene sawetara merga Pretapan Sokalima kalenggan iki nampa tamu agung ya kuwi Adipatih Harya Sengkuni. Satama kula nun ngestakaken dawuh timbalanipun Rama Penembahan. Mangke to rumiyin Dik Patih sasampunipun lenggah kanthi prayogi dereng dangu rawuh jengandika Adipatih keparenga kula ngaturaken perbagi panakrami tuwin salam taklim ugi ngaturaken pambagya sami manggih karaharjan rawuh wonten ing pertapan Sokalima mriki. Dik Patih inggih Kakang Penembahan sakalangkung katedha kalingga murda sih panakraminipun Kakang Penembahan ingkang rumentah dumateng ingkang raying Plasa Jenar. Kacadung kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Wardaya kacancang wonten ing puncaking weni mugi saged andados norah daging kazuwananipun ingkang raying Plasa Jenar lan inggih awit saking pangestunipun Kakang Palibaya Wakni Gondel Durna saha kasembuh pengayomaning Jawata lulus darja biswanipun ingkang raying Plasa Jenar mboten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika salam taklim kula katur wonten ngersanipun Kakang Pendhita Durna. Oh inggih kula tampi nanging dawah sami-sami. Dipun prayogaken Adipatih inggih sampun mboten kirang prayogi Kakang Penembahan. Lajeng rawuhipun Adipatih Harya Sengkuni kok ketingal sumengka pengawak Bajra Andamar Sasi wonten ing gatosing karsa ing kados pundi Dik Patih? Kakang Durna aku kepareng matur ning yen ana luputku diagung pangaksamane Kakang Penembahan. Inggih sampun mboten dados menapa. Kasirnakna raos inggih ringa-ringa sartanipun Durgama Sangga Runggi Dik Patih. Kakang sepisan kejawi kula menika tuwi kawidadan ugi nambani raos kapang kula kalian Kakang Penembahan bawanipun sampun sawetawis dangu mboten panggihan Kakang. Inggih matur sembah nuwun Dik Patih. Dene ndungkap ingkang wegati niki magepokan kalian adekipun Kakang Durna. Kakang Durna ingkang pinangka dados gurunipun Kurawa lan Pandhawa lan dapukanipun Kakang Resi minangka pujangganipun negari Ngastina. Lah jumbuh kaliyan niku kala wau kula mireng kabar yen pun tigang candra etang kalenggan menika Bratasena cumandhak wonten ing Sokalima mriki. Digegulang ilmu dening Kakang Durna babagan kawruh apa wae. Lah
Napa Kakang Durna kesupen yen to tumrap ingkang sinuwun inggih anak Prabu Duryudana Pandhawa niku tetep dianggep dados satru bebuyutan. Nanging kenging menapa malah mbok terus-teruske nggone Kakang Durna mulang wuruk marang Bratasena. Gawe sentosaning Bratasena niku sami mawon mimbuhi Pandhawa saya sentosa. Lan malih Kakang Durna niku saben sasi diblanja. Gesange Kakang Durna niku ngempek eyom wonten sangandhaping genderaning negari Ngastina lan anak Prabu Duryudana. Kula aturi eling Kakang, jaman sakniki niku golek gawean niku angel Kakang. Angel. Nek nganti niki mangke Kakang Durna dilereni nggone dadi guru, dilereni nggone pinangka dadi pujangganing kraton, nuwun sewu njur Kakang Durna arep ndahar apa? Pun niku kabeh mang penggalih kanthi etangan ingkang jangkep Kakang Palibaya wakne Gondel Durna. Oh, lole Dipati. Nuwun sewu, Dik. Jane kula niku yen mireng rembug sampeyan mung mesem, mung tak enjepi kok, Dik. Mula yen mboten ngerti niku mang takon. Dik, pripun Kakang? Kula niki wonten Sukalima niku jejering guru. Sampeyan prisa? Nggih, pripun? Sampeyan prisa mboten? Guru niku napa ora? Guru niku genah wong tukang mulang. Bener, tukang mulang. Nanging guru niku nggone mulang kudu waton bener, adhedhasar adil, kudu tresna marang murite ya sing derajat apa wae. Mbuh murid kuwi mau jejering nalendra apa dene satriya lan senajan wong sudra sempalibasan loro saudon telu saurupan, katresnaning sang guru kudu padha, ora kena mban cindhe, mban sinadan, ora kena pilih kasih. Napa malih nalika semanten kula menika dipun tandur dening Sang Mahatma Resi Wara Bisma wonten negari Ngastina menika supados mulang dadi guruning Pandhawa lan Kurawa. Lah, kenging menapa kula mboten oleh caket kalih Bratasena? Niku sepisan. Sing kaping kalih. Sing diudi dening Bratasena niku sanes babakan kasekten. To sing balung kuleting kulit nanging Bratasena niku ngudi kawruh kasampurnaning dumadi manjing suruping pati mulyaning sangkan paran. Dadi niku mboten nonton gandeng cenenge kalian babakan kanuragan lan kasantikan. Ngoten Dipati. Dadi ampun waton dakwa sing kados ngaten menika. Kakang pripun? Luhuring ngakasa kena winatara, jeroning segara kena dijajaki nanging atine wong sapa sing bisa weruh. Sing cetha Bratasena wonten mriki rena kelawan wengi mangwulang babakan kawruh. Upamata ngudi kawruh kasampurnan sinten sing arep weruh? Sinten sing ajeng weruh? Mesine sing ngerti ya sing lakoni ya kuwi Kakang Durna lan Bratasena. Pun pokoke mbuh raidhep sing baku Kakang Durna kuwi duweking sata Kurawa. Lungguh ning negara Ngastina iki ya diblanja saben sasine mula babakan iki aku mung ngundi dawuh anak Prabu Duryudana sing lagi duka penggali nanging yen kalenggan iki Kakang Durna bisa gawe cara gawe karti sampeka budidaya patining Bratasena sampeyan mesti bakal oleh pangapura saka anak Prabu Kepara malah bakal nampa ganjaran lan kekucah sing akeh saka anak Prabu Duryudana. Wis kuwi kabeh mang penggalih Kakang Durna. Pandhita niku wis mungkur marang babakan kadonyan. Dadi aku dudu jagal menungsa. Luwih-luwih aku kok kon gawe srana memateni marang sepadaning titah ingkang tanpa nganggo pamitung. Oh, ora wae, Dik. Mboten mawon, ora bakal. Aku ora bakal mentala mula sampeyan ora kena meksa apa ingkang dadi rasaning Pandhita Durna. Pun mboten idep. Aku iki patih ana ing negara Ngastina ya duwe panguwasa. Mula iki aku ora arep bali nang Ngastina. Aku iki mengko arep ndelik nang mburi sisih kono kae.
arep ndingkik lih mumulang Bratasena ki kepiye? Yen Kakang Durna ora iso gawe srana patining Bratasena, mengko bakal tak aturake ana ngersane anak Prabu Duryudana. Wis sawetara aku bakal mapan ana ing mburi kono kae ndingkik lan nguping nggone Kakang Durna bakal mulang marang Bratasena iki mengko. Pancen anakku Bratasena ki bocah sing ora iso dirasani. Nyatane lagi wae dadi rasanan ngerti-ngerti. Lah kok banjur ana angin midit. Mongko mawa perbawa angganda arum jebul. Pinangka tandha anakku Bratasena ingkang kepareng sowan ana ing pertapan Sokalima ngger. Wong gagah, wong gedhe, wong dhuwur Bratasena padha kanthi raharja nggir jeneng sira marak ana ngarsanipun Bapa Bratasena. Wah. Durna bapakku yo awit saka pangestune Durna guruku kasembuh pengayomaning Jawata. Lulus arjo sing dadi biswanku ora ana walangan siwiji-wiji apa kejaba saka kuwi bektiku lan basaku katur ana ngersane Durna bapakku, Durna guruku. Oh iya ya ngger, jeneng sira ngaturake pangabekti marang wong atuwanila tak tampa ndadekake bombong penggalipun bapa ora liwat. Puja bratanipun Bapa wetu manduka marang jeneng sira Bratasena. Ya. Tak pundi dadya jimat paripi. Kang Mas rawuh paduka ingkang rayipun swatama karang ngaturaken sumengkeming pangabekti. Swatama tak tampa tiba padha-padha. Merkudara Durna bapakku piye? Ah, nyatane pancen bener iso gawe bombong tiasipun Bapa. Durna guruku ya Durna bapakku. Wis pirang-pirang kawruh kang mbok paringake marang Bratasena. Mula aja nganti sangga runggi kaki. Tuntasna kaslakna tol rasane atiku. Kumrangsang lan kumacelu daya-daya kasembadan sedyaku. Nggonku kepengin gayuh ngelmu kasampurnaning dumadi. Dina iki enggal dawuhna srana apa ingkang ku tak tindakake. Durna bapakku, Durna guruku. Oh lole anakku wong gagah, wong Jarot Bratasena. Ya ngger.
ora ana lumahing bumi kureping langit siswa kang setya bektine lan sesanggemane kaya Bratasena ora ana. Pancen patut tinulat sinudarsana ing akeh. Yen ana nom-noman sing sengkut gumregut kaya Bratasena mendah kaya ngapa tentreming jagat iki nanging ngene ya Ngger Durna bapakku piye. Sejatine wong gayuh kasampunan iku ora gampang. Luwih-luwih ngelmu ingkang sedya tok gayuh iku ya gampang ning ya angel. Mula dijenengake ngelmu iku angele yen durung ketemu lan ngelmu iku kelakone kudu kanthi laku. Luwih-luwih iku babakan ngelmu lepas sangkan paraning dumadi. Oh, tak kira gumlaring jagat iki ora ana ingkang bisa ngungkuli lembute, ora ana kang bisa ngungkuli dhuwure, lan ora ana ingkang bisa ngungkuli ajine. Merga yen kowe wis ngerti maknane ngelmu lepas sangkan paraning dumadi, kowe padha karo wis ngerti maknane ngelmu wasana jati. Yo. Lan kowe kudu eling, urip ana ing jagat raya iki kapurba dening panguwasaning dat ingkang murwing dat. Lan besok uga kudu bali ana ing panguwasaning Hyang Maha Widiwasa. Yo. Dene ingkang tumeka pati ana kene iku mung jagatmu kang dumadi saka anasir patang perkara yaiku bumi, banyu, geni lan angin. Nanging yen kowe bisa ngerti maknane ngelmu wasana jati, Nger, kowe padha karo bisa nyuwargake leluhurmu. Tumrap wong arep lelungan, wis ngerti dalan sing arep tok liwati, ngerti papan sing arep mbok jujuk, kaya wis ngerti rasane kono, dasar wis ngerti rasane kene lan rasane kono. Nanging ngelmu sangkan paraning dumadi kaya mengkono mau, oh, abot sing dadi pitukane, Nger. Mula kabeh ora kena tebus sarana brana picis, nanging kabeh kudu nganggo sarana laku. Pikiran dhisik ya Nger Bratasena. Wah, nanging tekadku wis kenceng, wis golong giling. Iya, aku percaya. Najan tekad wis kenceng nanging babakan iki akeh srana sing kudu katindakake. Ora gampang Nger Bratasena. Iya. Nanging Durna bapakku piye, Nger? Kawruh lan ngelmu kuwi dadi kancaku, akal lan budi kuwi dadi gandhelku. Kapitayan kuwi dadi gundelanku, sabar lan ikhlas kuwi dadi pusakaku. Kautaman kuwi dadi jejibanku, jujur lan suci kuwi dadi pangestiku. Mula gagi Werdarna rasa dadak nganggo welang ati. Anakku Nger, anakku ya. Aku pitaya marang kowe nanging kowe aja kesusu mengko mundhak keseluruh dalan ingkang buntu. Kudu ditata dhisik ati merga sing jeneng gayuh kawruh kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Kuwi kudu mawa laku. Lah, laku mono babaring kasunyatan ingkang magepokan ing antaraning lair lan batine. Magepokan antaraning lair lan batine. Ya, upamane kudune ana saweneng perkara kang jalari kowe dadi nesu nanging gandeng ditata banjur dadi sabar lila lan legawa. Nanging ngene ya Nger, rehnen tekadmu pancen kaya gunung waja. Ya aja semlang tak saguhi Nger. Matur nuwun. Banjur sranane apa Durna bapakku, Durna guruku, Nger, ingkang minangka dadi rupa sranane golek ana ing kengaran kayugung susu ing angin, golek ana ing gunung Candramuka ya Nger Bratasena. Durna bapakku, Durna guruku, yen pancen sranane aku kudu goleki kang aran kayugung susu ing angin, lan yen pancen kuwi dadi jalaran kasembadan sedyaku, aku sagu budal dina iki. Ya mung pangestune Durna bapakku, Durna guruku wae ingkang tak suwun. Ya Nger Bratasena, sing prayitna ngati-ati aja ninggal duga lan prayoga ya Nger. Lan tak balang puja rahayu muga jawata ngayomana ingkang dadi laku jantramu Bratasena.
Ndingkik nginjen lan nguping nggone Kakang Durna jagongan kelawan Bratasena marem rasaku lagine iki Kakang Durna ya kena dipercaya aku mau ndelik neng mburi kana mau ndingkik lan nguping nggone Kakang Durna rembugan kalih Bratasena mongko kula ngertos yen Gunung Candramuka niku alas pengalaban satu mara satu mati jalma mara ketiwasan tegese sampeyan dawuh kalih Bratasena kon golek kayugung susuing angin ten gunung niku sami mawon Bratasena mang jlomprongke mang lorobke patine aku percaya yen Bratasena mengko mulih mesti mung karyaran rak ngono to Kakang ya ora Kakang durung karuan Dipati lho durung karuan pripun jalaran pati uriping menungsa niku gumantung wonten panguwasaning Gusti ngaten Dipati lho Gusti Kakang pripun kok sampeyan beda karo sing wis-wis to beda pripun monggo sing wis-wis Pendhita Durna niku ten pundi-pundi wis kondang eleke. Kok dingaren sakniki Kakang Durna apik. Lho, apik karo elek niku gumantung lakone napa ngaten Dipati. Tur temalih apik karo elek niku gumantung kalih janane ra ngaten. Lah nggih. Tur malih kula wonten mriki niku kudu nglenggahi minangka jejering guru. Dadi ya kudu apik tenan ngoten. Ning kula percaya pripun? Sampeyan mesti duwe sanggit rungsit gawe karti sampeka patine Bratasena mula aku durung arep mulih yen durung ngerti lan yen durung krungu kabar patine Bratasena. Nek Bratasena mati tenan sampeyan bakalin nampa ganjaran gedhe saka anak Prabu Duryudana. Ning kosok baline yen Bratasena isih urip sampeyan bakale dicutat, sampeyan bakale dipecat, ditokke saka rombongan Ngastina ngaten. Nggih, pun monggo mawon. Pun niki mangke lampanipun ditunggu mawon. Nggih. Pun ditunggu mawon mangke kedadianipun pripun. Lah kersanipun pun saniki Dik Patih linunggu ten mriki mawon. Mangke sinambi nunggu pawarta babagan Bratasena anggenipun mundi menapa ingkang dados dawuh kula nunggu ten mriki kalih nonton tontonan sing kula suguhke kalih sampeyan. Kersanipun nonton limbukan iki mangke. Sawetawis nonton limbukan. Oh nggih. Siapke saweran Dik Patih. Nggih, ampun semelang. Satama wonten dawuh. Cantrik-cantrik sawetara dibubarke. Sawetara pun Rama bakal manjing ana ing sanggar palanggatan minta sing Bathara muga-muga kabeh lelakon iki sesantine muga tansah manggih mulya. Oi, Harjaka blai iblis laknat padha jek-jekan. Hadi Rukmakala. Apa Kakang Rukmuka? Kira-kira wis pira lawase nggone awake dhewe dedunung ning alas Tibrasara kene. Ya ning Gunung Candramuka iki, Di. Wah, aku perkara kuwi malah ora gagas, Kakang. Sing tak gagas ki angger weteng wis ngelih banget ngene iki. Wah, banjur piye, Kakang? Ya sing ngelih ora mung adiku najan pun Kakang uga wis keluwen banget.
Nanging piye nggone arep awake dhewe oleh mangsan. Wong yo nyatane ngalas kene wis tapis gusis ora ana kewan kang isih urip. Apa maneh sing jeneng jalma menungso wis blas ora ana sing wani liwat kene. Yen ana jalma menungso kang liwat kene kuwi menungso ingkang bosen urip. Waduh banjur piye Kakang? Nek awake dhewe ora enggal oleh mangsan kurang bejo sisip sembire. Wah, awake dhewe iso mati ngenes eneng kene Kakang. Adi Rukmaka piye Kakang Rukmuka? Wis saiki sing baku ki mikir piye bisane awake dhewe enggal bisa antuk mangsan. Hayo dibudidaya di. Aja nganti awake dhewe mati ngenes ana jroning alas merga luwih iki di. Mawa lesus metu Prabowo. Woe ladalah. Ora ngono piye Kakang? Saksuwene awake dhewe padha caturan. Iki kok ana angin gedhe mongko mawa Prabowo atis. Wah iya Kakang, pancen iki kaya dudu sebaining angin. Bebarengan tekaning angin nyolowadi aku kok uga mambu gandane menungso. Wah, aku ya mambu gandane menungso Kakang Prayoga, ayo dipethuke. Woi, mbok menawa iki saka keparenging Bathara iki ingkang bakal tumeka iki dadi mangsane awake dhewe. Wah, nek ngono awake dhewe bakale mangan. Ayo Prayoga pethukake, ayo Prayoga pethukake iki bangsane apa Kakang? Wah. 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 Aha. Malah jebul badar dadi dewa loro. Oh ngilahing ya Ger. Ulun iki Bathara Indra lan Kakang Bathara Bayu. Marmane ulun lan Kakang Bathara Bayu membo dadi buta iki mau yektine ulun mung bakal ngayomi marang jeneng kita Bratasena. Wah, aku ngaturake panuwun Bukulun Bathara Indra apa dene Bukulun Bathara Bayu. Iya Ger, iya Ger. Lan kita mundi dawe gurumu Durna nanging sejatine kang aran kayugung susuwing angin iku mbuyana.
Merga iku sejatine ragane menungsa kang isih kadunungan urip yaiku mlebu metune napas lan nupus. Napas iku angin kang mlebu nalika ambegan, dene nupus iku angin kang metu saka ing grana. Dene surasane ya kuwi goleki urip nganti kecekel tekse urip iki sangkane saka ngendi, apa darmaning urip lan menyang ngendi paraning urip. Yen ngono iki mau apa mung cangkrimane Durna guruku. Yo nggih bener mangkono. Marga iku kinarya reruba nggon kita meguru marang Durna. Mula kulup bacutna nggone ora ngudi kasampurnan. Malah kita saiki baliya matur ana ngersane gurumu Kumbayana nanging sadurunge ulun bakal paring ganjaran marang jeneng kita yaiku ing kengaran sesupe sesotya Durwenda mani ing Candrama uga bisa diarani Tirtakunda dene daya panguasane lamun kita ngambah ana ing banyu bisa kinalisake saka ing Rubeda. Bratasena Handhik Bima kena sayaka Sudebya sawara-wara Mbak umbul gadanira pitung gedhe Bratasena najan ulun uga mangkono minangka tandha yekti katresnan ulun marang jeneng kita ya wiwit kalenggan iki kita bakal ulun dandani rikma kita bakal ulun ukel nganggo gelung minangkara ingkang cinandhi rengga dhuwur ngarep cendhek mburi kuwi minangka pralampita manunggaling kawula kelawan Gusti teksi kawula lan pangembating praja kudu manunggal barengan ngangkat derajating praja. Wis ayo nggir ulun dandani ulun gelung rambut kita nggir Bratasena. Ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa upama. Ya kulup bacutna ancasmu. Lamun kita teken tekun sinartan manteping tekad lan tumening tumindak. Ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Sayekti bakal katekan sing dadi sedya kita wis ya nggir rahayu ya nggir Bratasena dene ulun. Lan Kakang Bathara Bayu tumuli makayangan maneh ya nggir Bratasena.
wong gagah Bratasena. Kowe wis bali malah katon seger kuwarasan. Malah saiki katon sentosa tambah lemu tur rambutmu saiki malah tok gelung. Mah gagah tambah bagus kowe Bratasena. Wah. Pangestune Durna bapakku. Kabeh iki merga saka Pukulun Bathara Indra lan Pukulun Bathara Bayu ingkang sejatine saka buta loro. Kosek. Lah kok dadi ketemu karo Bathara Indra lan Bathara Bayu dadi cecane buta loro. Kuwi kedadian saka dewa loro kuwi mau. Bener mangkono. Wah, edan. Aku sak jeg jumrat durung tau ngerti sing jenengane wujuding dewa. Lah kok dadi malah kowe iso ketemu dewa loro. Ya syukur ya Ngger. Iya pancen kaya mangkono. Bratasena dadi ngerti lamun apa kang dadi dawuh Durna guruku jebul mung cangkriman. Wah. Kang aran kayugung susuing angin kuwi jebul sejatine ragane menungso kang isih kedunungan urip yaiku mlebu metu ning napas lan nupus. Napas iku angin kang mlebu nalika ambegan dene nupus iku angin kang metu saka ing grana ingkang kudu disurasa ya kuwi golek urip nganti kecekel. Tegese urip iki sangkane saka ngendi apa darmaning urip lan bakal menyang ngendi paraning urip kuwi Durna bapakku. Oh, anakku Ngger Bratasena. Ngger wong gagah Bratasena dene semono lantipmu Ngger sak temene pun bapa parentah takon ngupadi kayugung susuing angit kuwi mungkin arya sawijining pengantep-antep. Wah, sawijining pengantep-antep sing mbok karepake kepiye ya? Pun bapa mung bakal kepengin nyumurupi sepira setya bektimu marang Guru Nadi. Dadi kuwi mung pinangka reruba nanging bawanipun bapa wis nyumurupi gedhening prasetyamu. Mula dina iki bakal tak jateni ya Ngger. Gage jatenana sing tok karepake kepiye Ngger? Bisane tumuli kelakon lan kasembadan gegayuhanmu sira kudu bisa nemokake yaiku kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci kuwi Bratasena. Wah. Aku kudu goleki menehing kengaran Tirta Pawitra Mahaning Suci ya. Banjur carane kepiye mula? Dina iki kowe bakal tak dawuhi laku. Tok dawuhi laku ya. Ning laku iki abot lho. Abot kepiye merga dawuhku dina iki uga kowe kudu nyemplung ana ing telenging samudra. Wah, aku kudu nyemplung segara ya. Piye saguh apa ora? Abot lho iki ngabot lho. Wah, yo saguh. Saguh tenan. Saguh. Aja sembrono lho kowe. Merga iki pakaran sing ngabot tenan. Dadi nek saguh ya kudu saguh tenan. Aja nganti mingkuh Bratasena. Bratasena iki tansah ngenggoni marang Bawa Leksana tegesi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Aku yen wis muni saguh ya saguh tenan. Wah, aku saguh. Nanging babar pisan aku tak takon segara ngendi ingkang kudu tak cemplungi.
segara lor kidul wetan apa kulon. Nger, sak temene tekad namung sesa-sesa ana krenteking tekadmu. Merga tekad kuwi pok ing karep. Yen to krenteking tekadmu dumunung ana ing segara kidul, cemplung ana segara kono. Yen karepmu segara kidul ya cemplung ana ing segara kidul. Yo, yen pancen kaya mangkono kabeh mesti bakal tak estokake. Wis, manut krenteking karep tekad lan atimu wae, Nger Bratasena. Yo, gandeng wis trewaca aku nyuwun pamit mung pangestune Durna guruku wae sing tak suwun. Bratasena ya Nger tak balang puja puji rahayu muga jawata ngayomana marang laku jantram lan kasembadaning sedyamu Nger Bratasena. Dyan Bratasena sumyur tyasira enget marang dawuh Sang Guru Nadi. Esmu kagel kagelaning galih dhateng kelacuting pakarti. Nanging ideping tikat mirang jroning wardaya lamun datan kasembadan sedyane. Mila kang kawuryan amung gumlaring samudra kang dadya nering sedya. Satemah kaya ginugah rasane giya jemangkah Sang Bratasena. Wus prapteng tepining samudra nenggih wau Sang Bratasena dangu-dangu waspaos paningale dhateng alun ingkang tanpa sangkan esining kaya pangawining Sang Guru Nadi Pendhita Durna gumregah Sang Bratasena ngencengaken tekad ning setake sabuke jejak bantala gebyur samudra mbuh dadine.
Cancut gumregut manjing samudra todreng wiraganyo banyu sumamput wentis meleging angganira sumingep anampeki ing cancut gumregut manjing samudra toyodreng wiraganyo banyu sumamput wentis meleging angganira sumingep anampeki migek jangga kang warih dumadakan ana naga kumambang gedhene sakilur kombang hanggramang nyaut wentise Bratasena pinulet-pulet dening taksaka ageng kang awasta Kyai Abadnawa ya Kyai Amburnawa naga kumambang gedhene sakilur kombang mulet anggane Dyansena wiwit sesundulan nganti padha delamakane datan ana ingkang kaliwatan najan sang naga rasa pengakepe parandene prayitna sang Werkudara ya amusus kuku Pancanaka katamaken ing tutuke naga suwek cangkeming naga sirna saking pandulu dadi abrit banyuning segara
aku gumun sing tanpa pama rumangsaku wis ngancik jaman pati babar pisan aku ora ngrasa urip nanging bareng tak kekisik saranduning badanku nganti delamakan sikilku jebul isih krasa yen to ngambah bumi sak sirnaning naga ora kenyono-nyono aku ketangsang ana pulo cilik kang nerenggani sarwa endah edi beni kabeh dumadi sarana cahya parandine padhang kang angiringi laku ning bocah bajang wah kaki kowe ngaku kowe jen dolan ana kene sapa sing ngeterke lan kiniya kowe ora kasangsaya dening polahing para mina kang ngelak ngagak-agak kepengin ngombe gedhe menungso oh ngilahing Werkudara kita aja gumampang lunga lamun durung ngawruhi papan kang bakal tok jujuk aja gampang memangan yen datan mangerti rasa paedahe kang den pangan aja pisan nganggo yen to durung ngerti carane wong ngrasuk busana mula kulinakno mahas ing asamun wigatekno marang ngelmu rewes kang sarta tuwajuhna marang panembah sena kawruhana sejatine ulun iki dewaning kabahagyan dene pewisik ulun Bathara Dewaruci ya sang Marbudengrat ya sang Asih Prana Bratasena Bukulun keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten cenela paduka Bukulun Sang Dewaruci. Ya Sena wis ulun tampa kita atur pangabekti Sena kita nilar kamuktening praja amilalu mahas ing asamun tekan kene. Apa ingkang kita upadi? Krana ing kene sayekti dudu papaning kamulyan ing kene dudu dununging kamukten dudu papaning kanikmatan ingkang ana amung pirang-pirang kahanan kang sejatine iku dudu pirantining manungsa lan apa ora jeneng kecelik lekas kita kang kaya mangkono iku Werkudara Bukulun kula ngemban dawuhipun Sang Guru Nadi anggen kula kepengin angregem andaraning sampurnaning dumadi ingkang parikedah kula ngulari wujuding reruba ingkang winastan tirta pawitra mahaning suci mila sanget kaluhuran dene kula pinanggih paduka Bukulun keparenga paduka anedahaken pundi ingkang winastan tirta pawitra mahaning suci Bukulun Werkudara rungokno pirang-pirang wangson ulun ya kang magepokan kelawan kang sira upadi ingkang sepisan banget sumengkaning atimu kumudu angregem ngelmu sampurnaning dumadi iku apa bener marga sampurnaning dumadi mau padha karo dumadi kang wis sampurna. Dumadi kang wis sampurna mau ora mbutuhake piranti-piranti ingkang gumelar ing jagat iki. Sena yen manungsa kuwi isih nggunakake daya panasing surya, daya siliring angin, daya segering marih lan isih ngambah bumi kasongan ing akasa. Yekti manungsa durung bisa sinebut sempurna. Nanging najan menungsa bisa duwe ngelmu bebasan bisa ngukur jembaring langit ngitung lintang menungsa mau yen ditelusur mesti ana kuciwane dadi kang ora cacat ora ana kuciwane mau ya amung purbaning kang moha kawasa inggih Bukulun kaping pindho sira angulari ing kengaran tirta pawitra mahaning suci iku sejati ing kene mbuyana ewadene tembung sanepan kang diparingake marang gurumu mau bakal tak werdekake ingkang aran tirta pawitra mahaning suci tirta kuwi tegese banyu kang gumlare dadi panguripan ing ngendi ana tirta ing kono mesti ana panguripan
Dene pawitra iku tegese bening, tegese dadi banyu bening ngono ora mung disawang saka weninging banyu, nanging uga dijupuk daya gunane kanggo nguripi sadengah titah. Ora ngemungake sing sifat menungsa najan kutu walangataka, uripe uga ora bisa dipisahake dening banyu. Dene mahning saka lingganing tembung maha lan ening. Ing kono gumlare mujudake sawijining katentreman lahir lan batin. Ewadene suci tegese kinalisake saka dedosa. Dene mungguh cetane jroning urip sira ngudya kang bisa andayani katentreman lahir lan batin. Kang sarta bisa angipatake pirang-pirang dedosan iku nggir werdining tirta pawitra mahening suci. Dene kita kepengin bakal nyurupi sarana gamblang kelawan apa ingkang kita padi. Manjinga ana gua garba ulun, metuwa talingan ulun ingkang sisih kiring nggir Bratasena. Bi ora ana bebayane malah gawe mareming ati lan ilanging salit. Sena sumurupa ya iki papaning sastra jendra Hayuningrat tegese tetungguling piwulang utama ingkang gawe tentreming jagat, yaiku jagat gedhe bebrayaning menungsa lan jagat cilik jagating pribadi. Lakuning urip sejati mula kudu bisa ngendhalening pikir utawa cipta ingkang tumuju marang rahayu, dimen bisa wal saka memala. Dene memalaning urip iku menawa laku ning cipta tansah golek sengsaraning liyan, amrih rasane dhewe bisa marem. Kuwi sumbere nggir mula kang saka iku sing diarani urip sampurna iku menawa uriping pribadi uga tansah ayem tentrem adoh saka rasa wasumelang nggir. Maragake esinen sepisan maneh jatining karep sira manunggal kelawan ulun bebasan curiga manjing warangka, warangka manjing curiga. Biar padang trawangan raos sing malah kula dupi kula nampi dawuh pangendika paduka pukulun menawi mekaten pukulun keparenga kula badhe mapan wonten mriki kemawon krana yen kula wangsul purun boten purun kula kedah ngraosaken penandang yen wonten mriki sampun sepen saking pinten-pinten penandang pukulun lho Sena iku dudu lekasing satriya tama. Krana satriya mono kudu weruh marang kewajiban Werkudara. Mula kita ulun lilani manjing guwa garba sayekti amung ulun parengake angungak. Durung ulun keparengake mapan ana kene. Kita isih akeh jejiban kang kudu kita sangkul ing bebrayan agung njejekake adil, mbrasta angkara murka. Mula kulup ing pangarsa tanpa karya kalamun jeneng kita amung kesuwen ana ngabyantara ulun tindakna kautaman sebarna ngelmu kang piguna ingkang kono tumuli balya marang praja ngertiya yen kalenggan iki gurumu ya Pendhita Durna bakal lampus diri sarana bakal nyemplung samudra. Inggih menawi mekaten namung pangestu paduka ingkang kula suwun lan sanget ngaturaken agunging panuwun pukulun. Ya nggir tindakna kabeh dawuh ulun tumuli balya marang praja kita neja ulun balangake tumeka ing kisih ing samudra
sesanti ulun hayu hayu rahayu lagu kita Bratasena. Anakku, lole, iki anakku murid sing bagus Dewi Permadi. Ngerti-ngerti kok banjur bebundheti marang astanipun bapa nggih napa? Penembahan kula aturi maos-paosaken dhateng ingkang putra pun Permadi menggahing batos Arjuna kapejana kemawon penembahan. Lho, apa sebabe mengkono kok njaluk kon mateni iki ngapa, Nggir? Ginanipun menapa? Para Pandhawa menika sampun prasetya kados dene antiga sak petarangan. Menawi gangsal sak menika kantun sekawan kula sak kadang badhe ambyuk bebila pejah Anderpati bebila dhateng Kang Mas Bratasena penembat. Anakku Nggih Permadi. Juna. Iya, ora jenengmu kalamun kabeh mau ora percaya marang Pendhita Durna. Dresing dilakoni Werkudara mau ora sak lumrahing disandang dening sak dengah titah. Arjuna wonten dawuh penembahan wis saiki ngene. Yen to kowe nyamarake marang lekase Werkudara, mengko aku ingkang tanggung jawab, Nger. Aku iki guru. Guru kuwi jarwa dasake kudu digugu lan ditiru. Ora ana jamake sing jenengane guru bakal njlomprongake marang murite. Mula kabeh mengko ala becik bakal tak tangguh. Ayo saiki tutna pun bapa menyang tepining samudra lan ditunggu wae. Yen nganti surup Sanjakala Werkudara ora bakal bali, aku bakal nyemplung nututi nyemplung segara, Nger. Ya kaya ngene iki abote dadi guru. Sak ngertine wong-wong dawuhku marang Bratasena kuwi dawuh sing ora ketemu ngakal. Ing atase ngudi kepinteran, ngudi ngelmu kasampurnaning dumadi lah kok dadak tak dawuh supaya nyemplung ana ing samudra. Nganti Arjuna iki nutuh marang aku. Ya, mongko aku wis saguh lamun to nganti suruping Sanjakala Werkudara rajmedhul saka samudra, aku arep nututi nyemplung ning samudra. Nunggu wancine surup Sanjakala. Dila meneh jam 3:10 menit. Oh, saiki wis jam 3:02. Kurang sedhela. Werkudara ora jedul-jedul. 10 menit karo nggo nunggu Werkudara.
timbang ning segara. Oh, golek LC wae apa ya? Nah, iki wis meh jam 3 pundhul 10. Werkudara ora jedel, aku nyemplung segara, Ger. Werkudara syukur ya Ngger. Dene sira isih walu ya jati temah mulya. Isih utuh awakmu Ngger. Terus piye Ngger? Kabul kawusanane Werkudara. Wah. Pangestune Durna bapakku. Aku pinaringan rahayu wilujeng. Malah aku ngaturake matur nuwun. Awit saka pituduhing Durna guruku aku wis weruh kang aran Tirta Pawitra Maning Suci lan aku malah ketemu kelawan Ruci Bathara aku wis kasembadan nampa wejangan kawruh kasampurnaning dumadi yung kang aran Sangkan Paraning Dumadi. Anakku Ngger Bratasena. Anakku wong gagah Bratasena syukur jumurung seketi mangayu bagya ya Ngger. Sejatine pun bapa iki mung kinarya lantaran nuduhake mikolehake wae marang jeneng sira. Nanging gandeng gedhe lan kenceng tekadmu satemah Bratasena banjur wis ngerti kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Lan uga wis oleh wejangan kawruh kasampurnan ya Sangkan Paraning Dumadi. Oh, syukur ya Ngger, syukur. Ya iki minangka bukti yen to murid kuwi tansah tabri sinau. Tekun-teken sing dadi pangidepe sinartan manteping rasa tumening tumindak lan kanthi ateteken ati suci payung budi rahayu. Bakal katekan sedyane muga-muga piguna kanggo anakku murid Bratasena lan bisa kanggo patuladan tumrap Branggung utamane kanggo para mahasiswa-mahasiswi sing padha ngudi kawruh ana ing Universitas Jana Badra Ngayogyakarta. Muga saya hanjayeng bawana sukses selalu. Rahayu.